Ayo iki dilanjut sing ndi? Ayo kowe mau to. Genti sing abang. Ya. Iki mau wis nyanyi urung? Urung iki. Oh, iki kok meneng wae to? Ayo. Oh, wis gilirane kok meneng wae. Gawanmu to, Rek. Gawanmu wae. Aku ora rumangsa nggawa kaya ngene iki yo. Iki gawane sapa? Gawan diesel iki. Oh, gawan diesel to? Iya. Ayo kene maju rasa cepot-cepotan. Marah ayo apa malah. Ayo kene. Rene. Ayo min dol. Ayo ini dol. Kene dul. Ayo dol, kene dol. Alah, iki rasa cepet-cepetan dol. Loh, kok bersih cilik? Iki kurang ajar kowe. Ayo gak penak. Gurun sakmono lho, Bang. Kowe berarti rombongane Ipang to kowe. Oh, ngono kuwi kok. Plak mesakne wong kok ditabuki. Mas sampean rambene pencos. Ora tak taplok kok. Kowe aja ngono. Lah aku Taplek e. masakno kae ya. Mesake piye carane kok ya? Mosok cangkeme sampe ditapuk. Kowe kawan katok ya mbojok ngono lho. Contoni. Iki kaya cah. Ngono. Kowe iki wong lanang nek mung diantem ngono aja anu. Patek lara men lek. Ora lara. Wong ki aja ngono ki dosa. Nek wani sing kiwa sisan. Ayo. Wong tuwek kok ditabuki rumangsamu. Ipang mbok tabuk, mangsamu ora lara. Oh. Luput. Kilap. Kualat to iki. Lah kok aku kualat lho. Kilap. Kualat kene iki. Kilap. Aku kilap. Coba marparono. Oh, ndasmu ya atas. Lho aku ya kena loro. Lah iya. Males gampang kok ya. Gampang kok. Mangsane. Iya. Mas Samu do antri ning kene golek apa to, Le? Nonton bayar ora nonton nang arep dhewe. Ku anake mboke. Kowe nek nonton cangkeme Mbah Bagong apa cangkeme Gareng? Cangkeme Gareng to? Nah. Lah kok iso cangkemku mbok tonton nang apa? Lho untungmu segowan kabeh kuwi. Apa wingi nggo ngetam? Bapake pemborong aspal. Iki. Pake. Oh, tapi yang selindere gak teko untune nggo nyelinder. Pas untukmu. Pas bayaran ora bagian apa-apa. Lho, terus Aspale pangan anake. wis rusak kabeh. Iki aku kon ngapa? Nyanyi ya. Nyanyi. Lagu Padang. Walah kecil. Alah. Ayo. Bangsane lagu Padang. Wong doya. Padang iling ayo. Padang iki garapanku dhewe iki yo. Dereng. Iki lengo. Iki sumbu. Iki korek. Sumeten. Basah. Iki lengo. Iki sumbu. Iki korek. Sumeten. Padang. Ngomong ngono iki terus. Iya ya lagune garapane Gareng karo aku kok. Ciptaan dhewe. Kita harus menghormati ini di kota Sumatera Barat. Harus bisa lagu Harus bisa lagu Padang. Iki piye sih dhewe? Iki lengo. Kang, aja dhuwur-dhuwur. Oh, ora dhuwur. Kowe kok. Dhewe. Iki lengo. Iki sumbu. Iki korek. Sumeten. Padang. Aku dhewe Mas apa? Iki lengo to. Ya. Iki lengo. Ya. Iki apa? Sumbu. Iki korek. Modar. Mau disulet ya urung kok modar iki piye? Lah urung ngantek disumet wis mati sik. Dah ya aja terus emosi ya. Lah kok emosi lek lagu dirungokne ngoyo-ngoyo kok entek-entekane Padang. Wah, lagu kok. Ora mikir. Kang Bagong ki ora mikir. Lah piye? Lah nek sumbu lah nek minyake to nggih to. Nek disulet para ya Padang. Iya Padang. Lah mulai iki mau to. Pas Padang terus dipateni modar. Kowe wae bro sing modar ya. Ya ora nek wong nom biasane panjang umur kono sing
sih kono kok. Berarti Kono dhisik. Kono iki nggone swarga kono iki sing enek iki sing wong tua-tua kaya aku. Sing wong nom-nom yang gak ana. Lah iki sing golek wong neraka. neraka. Golek sing nom-nom ngene. Kang tak kandhani aku budhek ya. Panjang umur aku ki budhek panjang umur. Masa iya? Oh iya. Budhek kok lesale. Iki budhek. Budhek ki panjang umur. Budhek kok krungu. Lho. Aku ngerti nek budhek kok. Ya aku budhek ya. Oh nyaut. Aku ki duduhe kok. Ora ngerti ta. Duduhe. Nek budhek kuwi malaikate iki jeleh nganti. Iya. Angger nyedang ngono arep dicabut nyawane budhek lho. Budhek kok gak krungu. Sok nduk tak weling nduk. Kowe angger mati sok golek kain kafan sing wis rada lawas. Nyapa? Iya. Nah, sing rada lawas dadi malaikat tekok ki lha iki. Mayit wis lawas rasa ditekoki. Dadi kowe gak entuk jatah kok swarga. Wis arane ujian ya. Ayo, monggo. Iki lagune apa iki? Manut. Sing dandut apa sing kepiye iki? Ayo, jatahe dhewe. Oh, jatahe dhewe-dhewe. Mbok aku bagian dandut ngopo? Ya ora, iki mau dicatah dhewe sing mau ana atensine iki mau apa? Atensine tak bagian. Mbok pisan-pisan ta cah lagune iki sing aku tak sing ngalah. Lah wis ki aweku. Sing Kuping kene. Oh iya. Budhek kene kok malah kono sing kleru. Iya. Apa ki? Heeh. Lagu apa? Aku. Ya, lagu sing anyar iki wae. Heeh, sik iki tawa-tawa sik, Kang. Ya. Kene. Bu, Mbak kok mbok ta? Entuk bapakmu kapan? wis tuwa. Ya, Mbak D, ngono lho. Mbok de lah awake ora gede-gede kok. Nek bojomu ngono iya. Oh ya janji. Seger maksude. Iya, Bang. Seger bang. Bu, Bu Pak Kang Among rawuh niki ngersakaken kok ora digagas Nduk. aku kok nyedak. Nganti. Medun. Kono lho. Aku mudun. Ayo medun kono. Ya. Ora enek. Bu, Pak Ya engkana. aku dicuekin nak. Ya ra diopeni Sik. iki. Kana. Terus sedake ya ora digatekna. Alah. Oke ya nakal kowe. Golek peso. Anak celurit ora iki ya. Sungono ta. Nggih. Terus suwun. Ah piye. Ya preman. Bapake iki lagune napa niki, Pak? Awak dhewe dicuek. Pak! Ngersane napa? Awak dhewe dicuekin no. Lah gak digagas ya. Lah iya ta. Ah nggih. Ngersane napa, Bu? Lagune Napa? sing Marem-marem apa ya? marem-marem Watu. ngawur. Iki beras. Kuwi mareki kok. Iki beras. Apa neh? Dadi arem-arem. Pak De, ngersakne lagu napa? Nyidam Nyidam Sari. Sari. Kanthi bawa napa mboten? Kanthi bawa napa mboten? Kanthi bawa. Dadi niki Nyidam Sari. Nggih, katuraken. Ayo. Ting-tingane Lik. Ayo, Mas Tris. Lho, jenengan mboten numan kursi, Pak. Kula pangku mawon lho, Pak De. Weh, dipangku rumangsane yen Pake hamil. Hamil. Dawang ayu pepujane ati Piye Kang Mas? kaya ngene rasane wong Piye? nandang asmara
wis jeroan gak salin malah mbok delep-delepno. Apa to aku dhewe mosok ora awake dhewe kene gak melu. Tangan, sikil gak melu. Dadi komplit. Iya. Apa to aku sak ndasku sak sikilku ya ora patut dirusak. Lah kumplit aku nek awakmu tok piye? Ayo rusak kabeh diketutno kabeh kuwi mau leh nganu karo semedi yo. Do dewa jawataku welas sombre awak dhewe gak disalami ya Reng. Mesakne padahal ya nyambi among tamu lho. Mbok menawa. Bu, kula nggih among tamu lho Bu kok gak disalami. Mak. Mae. Balik yo Mak yo. Ayo. Lah nek kene gak dianggep mosok ngatung ngene. Sing disalami kono. Kayane awak dhewe gak ketok ya. Gak ketok. Awake dhewe teko kene kan saka dunia lain. Iblis. Kowe iblise aku jin putih. Kok iso jin putih? Welas sombrek awak memahami besok kapan kasembatan Pak, kula gak mau tamu lho Pak. iki po jane do ora nggo kacamata apa piye? Wandani dunia lain. Nah, hati ya. Loh, aku rong diamplopi ya pamit. Kose Bapakno sira dadi kompor. Aku dadi kompore. Aku sing dadi cerete. Enggak. Lho aku kan esuk mlangkring. Enggak. Kowe yen esuk kan kompor. Dadi yen enek tamu teko, kompor diuripne cerete mlangkring. Mah, aku mah. Cerete gak tau disaireng silih. Lho, nak masa kompor kok maido? Gah, silete ceret ireng aku mah. Anggap kamu deh. Umpamakno sira nagoda tanpa praho sasandara den bapatri anyedam sari as ayo nduk nduk Aku kang wes alah gah hop Gareng. Kowe nggo SIM ora? Ora nggo SIM kok lewat kene. Bayar. Aja gelem le. Oh, Gareng. Kok ya ngono. Lah si Kita ya urek tenan dadi menungso Dek. Kosek to, sikilku panas. Iki anak wong iki kita yo Kosek.
terus iki lho pungli. Pungutan liar panas lek. Ya wis. Lanjut. Hati-hati bro ya. Ya. sami rawuh. Anggareng. Dalem. Korsine lak nganggur to. Oh iya. Awak dene rono bayangkan zaman semongko. Oh, iya, semono. Semongko. Iya, iya. Zamane semono awak dhewe dadi manten. Dadi manten anyar ya, Kang. Iya. Awake dhewe sing arak wong akeh ya, Nduk ya. Polisi, hansip, tentara. Mergo ketangkep kok. Nggih, sugeng siang sedaya kemawon. Iya. Mumpung nganggur. Mas Supri, ngene Mas. Kok bodo melu aku Mas Supri ya, ning Jawa, ya. Ning Nusa Kambangan kono kurang siji. Tahanan. Tahanan. Ora bakul es. Bakul es. Iya, kene ya. Iki lho, iki kan nganggur. Aku mbiyen kan gak dikeki ngene iki. Gak dikeki, aku ben ora dijejer ning ngene iki kok. Iya.
pripun Diajeng? Aku kok njajal duduk enek kene rasane kok ya kepiye? Kaya jambe simigar lho. Jambe simigar? Heeh. Kok iso diarani jambe simigar? Sing sesigar wayu cantik lah, kok sayange sing sesigar kok bosok. Bosok ya ora apa-apa, wong kabeh mau ya awakmu sing gawe bosok. Aku iso. Kowe ngakon aku dadi MC sing gaul. Heeh. Setelah saya lakukan dengan apa yang kau katakan, piye? Ternyata aku dimarah sama Pak Ustadz. Lah piye to? Gara-gara saya itu tadi gaul, semua perempuan. Loh, ya kan kata Pak Sutad. Jarene awak dhewe iki kudu gaul guyub rukun karo tangga teparo. Lho nyatane aku wingi gauli wong wedok ya malah diseneni. Ya kaya kleru wong wedok mbok gauli ya meteng mbok tengi kabeh. Lho jare kon gaul. Gaul ki maksude ya sikape ki ya sing rukun karo tangga teparo sedulur. Oh, tiwas aku wingi ya buka praktek nang omah kok. Ya pantesan penyanyi saiki do metengan. Lho piye wong jare wong do sambat saiki angel meteng aku ya buka praktek nang omah. Nah, menerima pembuatan anak bergaransi tidak jadi bisa diulang kembali ngono ya. Penyanyi sing bojone gak iso nganaki ya karo garing diluk oleh dadi. Ayo lanjut. Boten apa? Kang Gareng, awakmu mau jempalek-jempalek enek sing ngangoni aku kok gak enek ya. Ayo kowe arep disangoni wong kowe ora gelem dilati kenal pot diesel kok. Lah dilati kenal pot diesel langsane iki kowe ilate iki. Lah kabeh mau iki gelem nyangoni agar gelem atraksi. Heeh. Ayo iki karo sangu awake dhewe munggah, Nduk. Iya. Iki njaluk gongane sing gayeng-gayeng seragenan nyuwun manis, Mas. Manis. Polae Mbah Dul iki. Mbah Dul ya tenan. Lor gitu. Glibat. Oh, sasuk nek wis dadi karet di dunggahne. Ning kanggo spesial Mbah Dul ora usah kuwatir. Senajan tok dirimu menduda, aku tadi sudah mendapatkan satu informasi, satu janda. Sapa? Janda ada di belakang umur 86 tahun, alhamdulillah. Sapi. Sapi. Kaki lak ingon-ingon aku kuwi tak ya mbok tamane karo Batul kuwi tak ya. Alah, tukang syuting kok jaile ramu nyuting coba jawe piye? Wah, anggapane kaya close up. Ayo, nyuwun dongane manis. Manis.
kakiku, tapi wis rabolo. Kene peh wong dobo dhewe wong loro sak geleme. Ngono. Ya, alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan apa kang dadi amal ibadahmu ya ditampa karo Gusti Allah. Kowe ndongakne pangkon mati apa piye? Lho, saiki wong ngamal wong ibadah yen gak